Deleng pun kakang kaya-kaya ora seneng kaya-kaya ora gedrupa kok patine Sinantarja yo senajan kaya apa anakku sing tak tresnani rena wong anggone kepingin didul terus bektine marang Bengkulu jaluk dadi senopati lah kok tegakno budune kula luwih depan bantol kaya ngono. Pun kakang crita karo para ya sen. Ngeling ngono. Pun kakang Tapa Brata tak rewani Tapa Turu. Jaluk pangapuraning dewa pun kakang sen. Sakliyane kepengin ngerti isining jitab sora pun kakang iki njaluk sepuro karo dewa. Sebab anakku Bapa Narakasura uga jaya samba. Karo-karone wis ora kena tak wiradati maneh. Durung pecah Bratayuda karo wis kapundhut bali ana ing kasedan jati. Apa pun kakang betul? Apa pun kakang lumangsane Sala sih? Pun kakang ora rumangsa betul, pun kakang ora krasa sebab ora melu duwe. Kok menawa pancen pestine putraku Jaya Samba kelawan Bama kaya delengen matine Antarja katampa ing swarga arep kanggo tabut tawuring Pandhawa. Yen kaya ngono manut apa sing yen Narayana Bathara Kresna kasinggihan dawuh Koko Prabu wis badhar anggon para tapa turu ana ing Jalatundha kene. Mula nganut to karo pun Kakang Adi tak boyong menyang negara Ngastina tak dadekno bata dadi pujangga pujanggane Kurawa Nyai. Koko Prabu ya nyuwun bumi samudra pangaksami agunging pangastuti awit ingkang saged mbadharaken anggen kula Tapa Brata. Anggen kula Tapa Brata menika ingkang saged mbugah menika adi kula Permadi Taranggana. Pramila
kula dados botohe Pandhawa. Apa ora ngerti? Pun kakang sapa, Kyai? Ora nganut karo pun kakang Sliramu. Boten kok kula menika boten nganut kalian pun kakang nanging jar sanyatane Rejuna ingkang saged mbadarak napa brata kula. Namila kula dados botohe Pandhawa besok menawi perang Bratayuda binangun. Rejuna Nun kasinggihan dawuh Para Prabu. Kresna tak jaluk, tak bakal tak boyong tak gawa menyang negara Ngamarta. Tak boyong nyang Ngastina tak gawe bata ing Kurawa. Mboten kepareng. Awit sinten ingkang kesilungan bata cemani mripa ingkang badhe unggul jurite perang Bratayuda binangun. Senajan panjenengan ingkang nyuwun Kakang Narayana kula patok balung kula cancang otot menawi saged bedah walulangipun ingkang rayi Janaka saged beta Kakang Mas Narayana Kakang Mas Bathara. Oh, yen kowe mati mergo aku sliramu. Lemah iki tak garete, mbok menawa mengko disosok nenggala supaya kecepet bumi Kakang Baladewa. Nun kasinggihan dawuh Para Prabu.
kelawan Prabu Baladewa. Dasar ketinggal beduk bener panasing gumantel gatel bleduk sinandung mau. Jem setan manjing oleh lati. Sigro kaya ilang kamangsan Prabu Baladewa boten eling menawi taranggon taksih dulure piyambak. Ngasta gaman kaki negara den sosok Raden Taranggono endo pusaka kaki negara mancep ning bumi. Prabu Baladewa keblak kangkoko kecepet bumi sak dodo jerone. Sing hati-hati ora dino sosok menggolo. Kakang kecepet bumi, kecepet bantol ora bisa obah. Tinimbang digawe wirang atuk luwih becik aku mati. Narayana, Narayana, tulung pun Kakang Narayana. Sak nalika ingkang dukir Sri Nalendra Bathara Kresna. Narayana, tulung pun Kakang Narayana. Pun Kakang kecepet bumi ora bisa obah. Asal usule kados pundi menika Kakang? Ngayuda karo Taranggono. Nganti aku ngunus pusaka gaman cakra. Tak tamakno menyang Taranggono. Duh Kresna. Tak sosok nenggara endo nganti gaman cakra tumancep ning Bantala. Ing kono tak jabut aku rumangsa ora kuat nganti kecepet bumi aku Kresna. Mula tulung pun Kakang Yayi. Kakang menika saking salahipun Kakang Baladewa piyambak dumeh ngasta pusaka tapak eyang pusaka Pandhesura. Bumi panjenengan sosok ngantos mancep gaman kaki nenggara. Kamangka bumi menika mboten gadah lepat, bumi mboten gadah luput kaliyan Kakang Baladewa. Panjenengan idep bumi nggih mboten semawut. Nanging balesane Kakang Baladewa dhateng bumi dadi ngaten. Menawi panjenengan nganut kaliyan ingkang rayi Narayana saged nulungi Kakang Baladewa. Iya, tulung Yayi pun Kakang Yayi. Sliramu dulurku sing tak tresnani. Kedah sabar.
Donya bondo wonten ing negara Mandura panjenengan paringaken dumateng pakiris. Kawula ingkang nandhang kapitunan kan langsung. Donya bondo dikekno wong gak duwe kabeh. Inggih. Menika kangge nebus dosane Kakang Baladewa. Urut napa mboten? Yen perlu menawi dipun suwun negara Mandura panjenengan pasrahaken Kakang. Yo, mbok menawa kanggo nebus dosa tak turuti para dhateng karepan. Yai Narayana Yai Kresna nulungipun Kakang Yai. Menika sampun dados jejipanipun ingkang ngarahi Kakang. Banjur Sliram ora gelem tak boyong nyang negara Ngastina dadi bata ing Ngastina boten Kakang. Kula tetep dados bata ing Pandhawa. Nah, dinten menika Kakang Baladewa sampun wangsul dhateng negara Mandura. Nanging panjenengan lucap busana keprabon. Panjenengan tinggal negara Mandura. Panjenengan jujuk wonten ing Grajagan Sewu. Saperlu karasuk busana kapanditan mertapa nyuwun marang ngasane dewa. Sedaya kelepatan panjenengan Kakang. Yen kaya pun aku ora dadi ratu maneh, aku mbok utus dadi pendhita ya. Inggih Kakang. Kamangka iki katip Perang Bratayuda binangun. Kula pananganipun nyedhaki Perang Bratayuda binangun. Nganti kapan pun Kakang kanggo dadi brahmana ning Grajagan Sewu ngantos menawi wite gedang menika sampun medal ontong. Panjenengan badhe kula badharaken tapa bratane pramila praturi. Panjenengan jujuk wonten ing Grajagan Sewu sampun mendhita. Iya, yen kaya mungkul pangestu sing tak suwun ya. Putra nggih Setyapa mungkas nggandhawuh Rama sinampiran penggawean ya sliramu tak kei penggawean inggih Rama klaturi matur ingkang cetha menapa jejibane kang badhe panjenengan utus dumateng ingkang putra Setyapa Wakmu Baladewa
tak utus Topo Broto pendhita ning Grajakan Sewu. Jogon. Mbok menawa Kakang Baladewa mengko ngayuda badar topone. Tebak dodone sing kiwa. Mengko sranane tangan tak rajak karo Kalacakra. Inggih. Dinten menika kemangkat kula Kanjeng Rama aja nganti kesekara budal mumpung dinane becik distraksikan. Kewajibaning dhewe marang pun Kakang wis tak turuti. Butuhe Kakang Baladewa ora melu perang Bratayuda Jaya binangun rikala semana. Yo, perkara anakmu sing kanggo tumbaling Pandhawa aja diketuni ya. Mbok menawa iki dalan besok kanggo kemenanganing Pandhawa. Inggih. Papa Prabu Pandhawa menika boten saged kumrembah menawi boten wonten Kakang Mas Rinalendra Bathara Kresna. Sedaya kemawon kula ndoro yaksa. Menapa kang dados kasanipun dalange Pandhawa. Yen kowe ayo kembul budhana Andrana ana ing negara Nyamarta kono Yayi. Menapa ingkang dados sedyaning parijati uga donga dumateng para leluhur dalang. Mugi saged katamu wonten ngarsaning Gusti ingkang akarya jagat. Dalange parang bono ginyagane mugi sedaya ingkang nyengkuyung parijati mugi tansah pinaringan teguh arahayu wilujeng. Parijati mugi tansah anjayeng bawana. Kita
Wah,